Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Sobat Wonogiri, berjumpa lagi dengan channel Ploso Wonogiri. Kali ini kita besan lagi. Nah, ini kita besannya ke lintas provinsi, ke Jawa Timur. Ini insya Allah masuknya di Desa Karangan, Kecamatan Badikan, Kabupaten Ponorogo. Tapi ini lingkungannya masih dekat dengan lingkungan Banyutowo. Nah, tadi saya tidak bareng bis atau tidak bareng rombongan ya, karena saya melewati Desa Bonang. Lingkungannya ini banyak orang menyebut Banyutowo ya, setelah saya cari informasi. Tapi untuk desanya ini masuknya di Desa Karangan, Kecamatan Badikan, Kabupaten Ponorogo. Nah, sedangkan untuk Banyutowo sendiri itu lokasi tepatnya itu masih masuk di Desa Bonang. Seperti biasanya untuk besan biasanya itu antara jam 1 sampai jam 2 sehabis duhur ya. Jadi kebetulan tidak hujan, jadi cuaca hari ini panas. Oke Sobat Wonogiri, simak keseruannya untuk besan kali ini, dan jangan lupa untuk beri dukungan dengan like, share, komen, dan juga subscribe agar channel Ploso Wonogiri terus berkembang. Hatur suwun. Dari jiwa raban menarik ya. Sharing solo. Oh, tapi paham. Berada di screen Asko. Apa screen mil? Boleh ada ujung. Sekarang foto berapa? Gimana nih? Ijabnya wis mau lho? Ijab. Langsung Jam piro? langsung. Langsung. Lancar?
Alhamdulillah. Iki bapak sing dadi wali. Dengan tahun orang dibolehkan kemudian dari Jakarta dan Kabul. Mohon jangan sampai takut semua dari baru menyebut bahwa tidak sedia. Oleh karena itu menyebut bahwa dan kami dalam bentuk sangkut yang dan salib. Gue bilang aku mau nyegat toh.
us dumuti wahyang ning mangsa mawa dumawing kodrat ana jalma ngibat jalu tenawi wanita ingkang rasa lurina ujaring para kina paningih pun bagus takmil kala diayu Siti Sendari ninggal alami raja manjing alami kadewasa atau pisunipun Nabi Rasul mangun drayan sang samojo paripurna netepi utama celaga jembuk peparang inondongan pring rama dalah ibu manjing wonten ing sasana pinyajang sasana panjangka mulya Prabenong yang dengan menuju sang Samojo kemarin ngaturaken swagata manem Bromo atur pambagya wijing kunjuk dumateng sadhuwuring para tamu pangombenipun sang Samojo winanganten yang kemangun berayani kang sadadya karo ingkang sakinah mawaddah warahmah barokah paripurna sang jenengan saringgit ngaturaken pambagya wijing kepareng sang jenengan kalenggahaken wonten ing Siti Higil Binatrata angentu lan sitaring Jawa ingkang sasandhangipun Puju dumateng pepunden kula Baryagung saking laladan Bundang Purwantara ingkang kademben Keala Prapta kala ngaturaken wilujeng rawuh wilujeng pinarang langgeng ugi kasuksesan kami sawardu mati kangen panggalih si propaganda saking langgahan inggih pun bagus katembe tangan ingkang garwan inggih pun Diayu Siti Sendari ingkang kemarep panjenengan rama dalah ibu hanya dharma tayang pangastawa aku dodok tumungkul hamil keluar konjem bantol wadakane Abang lumrah Indo kapuk sapanduratan pomo panane kerasa keditan berbi karekat hayegrek panelah kudu sinu karoto sang samojo winangan dari hangan asmoto mirromo dalah ibu tiba Kanjeng Nabi Rasul ada Kanjeng Nabi sampun dawuh idollah wirida walidain didane Gusti Allah gumantung ilane wong loro datang sama jenengan dengan semongkem luntung atas samarwaya ibu pangkone romo dalah ibu lamong cilondro kadya hitira nungsi kadya kawijil pangan dikane sang samojo rama dalah ibu
aturaken sing bapak ngabot mugi kunjung lan adalah ibu iya iya anakku sak loro bagus lawan sirang wong ayu puji ning wong tuwa yo nggih tak suwun kemarang ngersane Gusti kang moho kawasa muga anggon momen brayang tansah langgeng rahayu yuwana kaken saha ninen jalma limpat seprapat tamat sampun paripurna sampun suminengan tengah atas padha menika Rama Ibu kanthi ingkang minurusita Diayu Siti Sendari sumangga mring ingkang garwa kinapa gegantilaning nangka bagus pinawagan monggo Mbak Sundari dulang ingkang garwa Mas Kateling Sang Mojo Pinanganten Putri dulang ingkang garwa Kebak Rasa Tresna Pinanganten Kakung dulang ingkang garwa Kebak Rasa Asih Dahar Kembul Bujono Ndrawina kasebat dulangan minangka minangka pralambanging agesang jroning alamat ya padha jroning mangun brayan taratamtu kewala badhe manggihi mawinten-winten lampanipun agesang lakone urip rikalane jroning mangun brayan wong omah-omah namae lakon ingkang larosipun pedes rasipun pahit manis lamun tosang semoga pinanganten sarimbit sampun saged njumbuhaken lahir saha batosipun sepintono gedering sangsara namun tinampa hamuk dadi coba tindaran nunjukan ingkang sampun kambun-bunaken lawasipun 7 dina 7 bengi sarta kaparingan japa mantra ing para pepundhen para sepuh mugi anggenya amun bayan tansah lestari ingkang kasti hayem tentrem nggih ditelaske apa-apa Mbak Sundari dasarnya ngomongnya ya sumpuk paripurna menika sang Mojo Pinanganten sarimbit dahar ugi paring wujudan ingkang pungkasan sang Mojo Pinanganten sarimbit indhaken kacar kucur gunakaya kacur-kucur gunakaya kedadosan saking kacang kawak beras kawak arta kawak sembarang kawak ingkang anyar namung mantene Mas Kakemen wong omah-omah sing paling abot ngeten iki golek gunakaya jroning kakung kedah rumaganging karya jroning kakung kedah nyambut gawe gunakaya ingkang tinampi kasok ingkang ring garwa paribasan sok blebok banyu kendi datan wonten ingkang karempit nak gunakaya menipun Mas Katemen kagungan kaya 100 ya diparingi Mbak Sundari 100 nak 50 ya 50 ngoten itu harus tukang foto kaya 100 tingahnya sing selawe paripurna putra terhubungan Sang Mojo Pinanganten keparang mangki kalenggahaken wonten ing sasana pinajang sasana Panjang Pemulya daya-daya mangki kawula keparang ngaturaken upacara bahagia
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ora semangat sumuk materi Pak Bung. Kalau langsung dimandi. Satu bagian acara beliau saat jaringipun nyuwun lumute samudra pangsami bangsa kalangkung kathah ting punapa lama ingkang sampun kumawantun ngadeg jejer tan lemah bentah semua ternik jaswasana dinyo panjang sami lagi ya sabda kalekatan ing satelah panjenengan pratopo wacanganipun Bapak Yadi Putra Ibu kawon kabyan sinaraya ambuka wiwaran suka wonganing cara jaring kandha jejering pambiya. Acara ingkang pisan inggih purwaka acara ingkang kalih kumandhangipun ayat suci kalam ilahi acara ingkang angka 3 panjurung pangestu para kumantar waosan doa acara ingkang angka sekawan acara luh kinampen acara ingkang angka gangsal pambagil lajeng panampi mugi acara ingkang saderengipun leren ugi para mat pegatan warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ajwaji wa ala jawati wa ala alibadi ta'ala juma'in khususan teman-teman kekalian Al-Fatihah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma bizaika ya Allah bisyafaati Sayyidina Muhammad wa sallallahu alaihi wasallam bikaramati jamil awliya bikaramati Syekh Abdul Qadir Al-Jilani bikaramati al-tisma bikaramati Allahumma bikaramatihi wa bisyafaatihim وببركاتهم وبمعوناتهم وبدعائهم وبحق الفاتحة وبسر الفاتحة وبحرمة الفاتحة إنا نسألك يا الله وحصل مقاصدنا يا الله وقض جميع حاجاتنا وسهل أمورنا وسهل ديننا وجنة ثبت إيماننا واستقم لنا بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينهما في خير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Amin amin ya rabbal alamin. Mugi kanthi pangjero pangestu lumantar waosan doa mugi sangka jenengan den ingkang arsa lumbar wonten ing samudran ibadah agung ingkang kebahagia wonten gisi ing kegayuhan kaperkana prati mo ingkang bangkit tata jarma ingkang sebat momongan pinangka rerengganing Bani Kusma. Allahumma amin. Sampun kemudian mulai gapura tamu tumeka jenengan sareng pananggih mungkin angkan namung kewala saderengipun Longkin ampen, bapak kalau mau wonten seratan foto keluarga saking Gundang Purwantara. Bapak wonten ingkang ngasta seratan foto Pak, Ibu. Wis. Pangapunten jika fotonipun dipun sarengaken ketanipun mangke nggih. Enggal sekap ngaten. Nggih. Khusus dumateng kemudian kula ingkang saking Gundang Purwantara ingkang kala sebat asmanipun mangke kepareng sengkar saking kawan palanggahan kang apit saking jenengan kasuwun berkah foto. Ing sisa menika keluarga saking Mbah Kimin. Keluarga ageng saking Mbah Sotarno. Ingkang sanjangipun keluarga kemenipun Mbah Solyono. Ing sanjangipun menika keluarga kemenipun Bapak Paimin. Sasampunipun Bu Daryati, Bapak Carit, Bapak Iko, Bapak Wandi, Bapak Paiman, Bapak Sutarji, ingkang pungkasan menipun Bapak Marto. Dimonggo gilir kemanti tunggal bawa sawiji cecakatan kalian samuja pinanganten kasuwun berkah foto keluarga. Sampun kemudian ya, kalau kamu ingkang setuh kedalam beliau
tumatur ingkang sadanipun inggih cara long pinampen atur pasrah sekar cepaka mulya sasringan wujud sakmojo pinanganten kakung pramila konjo dhumateng pumudhen kula ingkang piniji pinangka taling basa saking sesing lampah saking laladan Gondang Purwantara Titi Laksana sabda kalaturaken sumangga dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Minangka pandang padaman para pramila tasih ingkang pantes lamun tos midarsono mariki panjenenganipun kadang besan suturna panjenenganipun Bapak Buyati sekalian Ibu Fitri ingkang tuhu kinabekten. Iki saderengipun kula matur minangka sulisara panjenenganipun Bapak Payuning Ibu Harmi saking Laladan Gondang Purwantara. Semoga nuwun kawula dherekaken ngaturaken rasa syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kaosan Allah Subhanahu wa taala. Nggih karo rahmat barokah hidayahipun kula sami sami taksih saged tumpah nyawijikan manggihaken wilujeng kalih ing sampika. Boten supeng selawat salam murutan sakit aturaken dumateng jenengan kita sami nggih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sangat kula sami aturaken syafaat pamedhinen pitulanipun benjang wonten ing yaumul qiyamah. Keparun wonten ing hari-hari menika panjenenganipun Bapak Payuning kang Ibu Harmi ingkang kadharaken putra kuwasa inggih saperlu angandi pun Sriat Mojo Dumateng kakung pun bagus katemen putra panjenenganipun almarhum Bapak Sunu Ibu Kiai almarhum almarhumah pramila wonten ing ari kalangan menika kala wau sampun kawin sida miturut catataning agami ijab saka pun saha kapanggihaken mugi ing mangke dados kekudanipun yang sebab dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lan mbok bilih dipun tingali botot saha ajipun napa dene wujudipun menika namung sarana anggenipun anyambung talining kekaten ing antawisipun keluarga saking Gondang Purwantara kaliyan panjenenganipun Bapak Buyati sekalian Ibu saking Tlatah Karangan Badukan Ponorogo. Tuntos wijak wijining pangandikan samandang datoning ingkang ngrempit atur pangandikan pasrah sapuju pinengken kakung pinangka taling basa minipun kadang kula saking Laladan Gondang Purwantara ngaturaken khidmat ingkang tanpa pamrih saking purwudan kula nggih para tamu tumawuh ingkang sadanipun anggih atur pambagya kanajaken pangampen ana mengke wala mulih rahayu sedya mangke ingkang kasawa sebab asmanipun keluarga kanggenipun Bapak Buyati keluarga saking
Sarmo sebenarnya putri kan kalau sebatas manipun kasun singkat saking pampangahan tinggal sisa menikun bapak seni sekalian bapak minar sekalian bapak tuyati sekalian mengatur bersama mudamu kula apalagi nggih sedih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Dumateng panjenenganipun para pepundhen, para bini sepuh, sesepuh, adi sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pemulyan ingkang utamen ingkang pantes pinundi saha kinabekten. Dumateng panjenenganipun para kiai, para ulama, para ustad, para santriwan santriwati ingkang rinten kalawan dalu sumandhe kitab suci wayune ilahi minangka panuntun kiblating panembah ingkang satuhu luring budi. Dumateng panjenenganipun inggih menika wabil khusus kadang besan inggih menika almarhum Bapak Sunu lan ugi belasan ibu almarhumah Ibu Yem lan ugi sedaya pengarak pengiring kemanten ngidil saking Bumi Agung Gondang Parwantara ingkang tansah sinurba ing pahormatan. Dumateng panjenenganipun sedaya undangan kakung Sumawana Putri ingkang satuhu kawula hormati lan ugi ingkang kawula banggaaken juru busana lan ugi kontemporer Bayu Audio lan ugi pranata acara niku Mas MC. Mas MC niki PRT niki nggih Pak Ustad. Dados niki pangkate nggih kuwata. Niki MC terlaris sekarangan sedih sekarang niki Pak. Dadi lho niki ajeng ngeluk niku bingung kok kan pangkat Pak Ustad iya, Pak MC iya, boleh kuwata niki ngoten. Nggih, ngawali atur moga kalian kawula manjataken ras puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Injil menapa wonten kasepakatan rikalegahan siang saudara punika kula dalah panjenengan sami taksih pinaringan kesehatan. Amin ya rabbal alamin. Sida matur sembahun wedal ingkang dipun paringan dumateng kawula cucer wonten ing ngajeng gempil kamardikan panjenengan sedaya boten ateges ngirangi subuh sitoran fitrah sila kawula haminangani sesulih saking ingkang hamangkugati inggih menika Bapak Buyati Darasan Ibu kapurih hanami atur pasrah saking kadang besan menawi atur kula samangke mulai awal sampai akhir wonten gunjang gani wicara kawula mawon kuwantu nyuwun agung samudra kahaksana. Para pilenggah sami kakung Sumawana Putri ingkang dahat kinurmatan ingkang salajengipun kawula atas nama keluarga ngaturaken sugeng rawuh sugeng lelenggahan ngantos paripurnaning acara pasugatan wonten ing kasebatan siang sonten punika. Bapak Buyati menawi anggenipun hanapi kelawan panjenengan sedaya gadahi kalepatan arupi napa kemawon lumantar kawula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Ingkang salajengipun hanengapi atur saking sesulih kadang besan kalau wau ngaturaken salam taklif. Bismillahirrahmanirrahim. Kawula jawab kanthi ucapan Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi kabagas warasan kawula dengan pasegar kula tumondok wonten ing pasaran kula panjenengan sami. Ingkang salajengipun para pilenggah sami ingkang kawula hormati kala wau hamasrahaken kemanten kanggo ingkang nami Dimas Bagus Katemen. Alhamdulillah wa syukurillah sampun kawula tapi kanthi astana kalih boten kawula anggap kados putra mantu sampun kawula anggap kados putra piyambak. Babagan panggilan tasasoreh lan kiwarah sak mangke sak gaduh-gaduhipun Bapak Buyati dipun arahaken sak sae-saenipun.
keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal pikantuk putra putri ingkang ingkang kepareng kagungan grup dangdut apa musik kepareng timbali jenengan kagungan asma sinten? Kula Felita. Felita iki saking pundi? Kula Sawo. Sawo. Nah, Sawo Kecamatan Tompak pundi pok pundi? Kok apa jenengan? Apa kan Kula Grogol? paling andep. Oh iya. Berarti Tani Taman Sari iki wis Sawo. Lagi mriki Pak Dusun. Ya iki kanca-kanca foto nggih. Setengah-setengah. Pripun menika ngersakaken monggo saking lagu menapa? Punten lagen apa pisumbang swanten niki kan bapak-bapak. Enam-enam kalah. Bapak lurah kalah lho. Lah urung kok gentenan monggo. Oh, bojo loro iki lho. Siji. Semangate kaya gitu. Siji ngenteni barang-barang. Nggih, monggo Pak Kong. Rasake Nyaket mriki napa nyaket? Nyaket. nyaket mriki apa nyaket? Nggih, monggo. Iki pandemen campur sari enten pundi mawon wonten iki Pak Ndono. Nggih. Dulure kata. Mengke kula boyong teng sawo kula. Dicosi jambut wono. Jambaras. Semipun sampun jenengan sampun gambaran paripurna. Tandinipun panjenenganipun Sarmaja kepareng Sarmaja nengaken saringgit kasuwun jengkar saking panwanggahan kepareng jemana-mana sang ajipun wara wontapaken kondonipun para tamu ugi kepareng Jawatasta. Nyuwun Udi pangestu mugi manggen mangun dayan tansah mangke rahwijeng dherekaken saking sedaya sandikala kadya barokah sakinah mawaddah warahmah barokah Allahumma amin. Sange orang yang permenggah perang ingkang satuhu kadya tarang bangga setunggal bakal sawiji parwa madya ngantos usane pamanggihan kawula minangka pambiyabara Babilah ingkang nglangaraken enggah urut rarasan Wisala parwa madya sata wonten kodak aduk tandang tanduk sawah bawa punamuni ireng kang nuju krana tumrap panggalihan kita sedaya Allah namung tebak siki setawas dinuntara ning kaloka apuran tambah bilih wonten lepanipun kawula ing usana semangga sami sesanti rahayu ingkang sami pinanggih Suradira Jaya ingkang tansah kabrasta dening luhuring pangastuti ing usana wilujeng tindak wilujeng kudun dumugi dalem bangsa tansah manggih lahijeng graden saking sedaya sami kawula ing usana kadang kula saking Java Musik Bayu Audio anugi kadang kula saking Yuni Salon di kadang kula saking Diki foto Jafar bodanganipun asma ingkang wonten durung kirang nuju rono anamung bebang putra ingkang saageng ingkang mirsana bila dipamit hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad.
Alhamdulillah Sobat Wonogiri, untuk acara resepsinya sudah selesai. Tak lupa kita doakan untuk kedua mempelai, semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah dan juga warahmah. Amin ya robbal alamin. Terima kasih untuk Sobat Wonogiri yang sudah menyaksikan video saya kali ini. Dan jangan lupa untuk terus dukung channel Ploso Wonogiri agar terus berkembang. Terus, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.